Qala haddatsana Mahmud ibn Ghailan. Qala haddatsana Abu Ahmad. Qala haddatsana Sufyan 'anil Aswad ibn Qaisin. An Nubayhin al-Anaziyyi an Jabir ibn Abdullah. Qala ngendika sapa Jabir ing dawuh atana dira kirang cedak atana nekani ing ngrawuhi ing kita sapa annabiyyu kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam fi manzilina ing dalem kita fadhabahna mongko nyembelih sapa kita lahu lin nabi syatan ing wedhus faqala ka'annahum alimu anna nuhibbul lahma mongko ngendika kanjeng nabi ing dawuh ka'annahum kaya-kaya setuhune wong akeh iku alimu weruh sapa wong akeh weruh ana ing setuhune kita iku nuhibbu iku remen sapa kita allahma ing daging allahma ing daging. Wa fil hadithi lan iku tetap ing dalam al hadith kisatun utawi cerita ay kisah tawilah. Jadi ini ceritane memang dawa ya. Kirang lakungi pun mekaten Kanjeng Nabi kalih para sahabat niku lagi ngeduk parit. Mergane wong-wong kafir niki kompak wong Yahudi, wong-wong kafir engkang wonten teng sekeliling Mekah, teng Mekah kompak badhe nyerang Kanjeng Nabi. Jadi maksudipun langsung badhe nyerang teng kene Al-Madinatil Munawwarah. Akhiripun sebagian sahabat yaitu Salman Al-Farisi nyukani rembuk teng Kanjeng Nabi. Engkang intine apa engkang intine nyukani rembuk supados Kanjeng Nabi niku damel khondak yakni parit sedhi dikethuk sing ombo sing dawa kersane tiang-tiang kafir mboten saged dugi teng Madinah. Jadi jalan yang badhe masuk niku dikethuk kabeh sak dawa-dawane seombo-ombone jero pisan. Cara mungkin mlebu jaran kan kebingungan badhe munggah atau nopo kok intine begitu. Lah pas ndamel parit niki sahabat ro'an kompak begitu. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam derek macul nggih. Nambah pernah sahabat-sahabat niki nemuaken kados watu ngoten. Digancu bolak-balik niki mboten mempan. Akhire dipun aturaken kalih Kanjeng Nabi. Dipun tutuki kalih Kanjeng Nabi langsung mawur begitu. Kaya-kaya pasir, mboten kados watu. Nah niki salah setunggalipun mukjizate Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lah wektal Kanjeng Nabi ngeduk parit sareng para sahabat niki sami luwe. Jadi padha luwe kabeh. Sayyidina Jabir bin Abdullah radhiyallahu taala anhu perso nak Kanjeng Nabi niki lagi luwe. Mergane ten padharane Kanjeng Nabi niki dipun pasangi watu. Jadi watu niki dideleh padharane terus dipun taleni gitu kangge ngempet luwe. Akhiripun Sayyidina Jabir sing perso nak Kanjeng Nabi niki nembe luwe. Niki Sayyidina Jabir
kundur kundur teng daleme tangklet teng gene garwane duwe opo. Tiba-tiba gadah wedhus alit cempe kali wiji syair suawet begitu. Akhiripun kali Sayyidina Jabir wedhus alit iku dipun sembelih terus dimasak wiji syaire iki dimasak. Sing masak tentune garwane. Sayyidina Jabir wangsul teng Khandaq nyukani pirsa teng Kanjeng Nabi utawi ngaturi teng Kanjeng Nabi. Tapi Kanjeng Nabi ingkang diatur niki carane cuman Kanjeng Nabi mawon kalih sahabat kedik mawon. Kranten persiapane nggih cuman cempe setunggal kalih wiji syair kedik niku. Akhiripun saestu Sayyidina Jabir matur teng Kanjeng Nabi. Lho kok tibake napa Kanjeng Nabi niki ngajak sedaya sahabat ingkang derek ro'an kala wau. Dijak kabeh hayya hala bikum fa inna Jabiron sona alakum sukro. Hari berangkat Kanjeng Nabi kalih para sahabat sekitar hitungane wonten 1000. Iyo cempe sitok Kanjeng Nabi ngejak 1000 wong. Garwane Sayyidina Jabir nalikane semerap Kanjeng Nabi mbeta rombongan sak wonten kathah bingung niku. Tapi Kanjeng Nabi Masya Allah ngejati yang kathah niki sangat bertanggung jawab. Langsung nopo ingkang dipun doni nggih cara anu mau wiji syair sing ape digawe roti niku dipun dongani kalih Kanjeng Nabi, diidoni kalih Kanjeng Nabi ngantos akhire cempe sing alit kalih wiji syair sing kedik niki cekap kangge daharane sahabat sing sak monten kadhae niku. Allah niki nuduhaken kalau Kanjeng Nabi niku rahmai ageng sangat. Jadi diaturi dahar cara kiambaan kali tiang pinten niku mboten tegel. Wong liyane ya padha luwih. Jadi dijak kabeh niku. Masya Allah. Nomor kaping kalih Sayyidina Jabir sebagai sahabat Kanjeng Nabi ini sangat tahu. Jadi ketika Kanjeng Nabi niki katok luwe, niki langsung mboten usah disuwuni. Wah Kanjeng Nabi niki nembe luwe. Langsung kondur duwe daharan napa mboten. Niki perhatiane para sahabat teng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Masyaallah. Perhatian yang luar biasa. Nomor 3. Temriki wonten mukjizat nabawiyah. Napa? Yaiku daharan ingkang gedhe dipun dongani Kanjeng Nabi ngantos akhirnya cukup kangge tiyang sing sak monten kathah. Nomor 2 niki nuduhaken nak garwane Sayyidina Jabir niki tiyang ingkang sae. Jadi duwe cempe tok, duwe wiji syair tok ridho dipun masak kangge Kanjeng Nabi. Niku nak mboten bojo sae, mboten angsal niku. Paling jawabe Pak cempe sitok tok. Iki wiji syair kangge mangan sesuk ya apa niki ngoten. Tapi kranten iki tiyang salihah. Niki wong apik, niki masyaallah nggih kersa lan mati masakaken. Teng hadis niki dipun sebut-sebut dawuh Kanjeng Nabi ka'annahum alimu anna nuhibbul lahma. Jadi ketika Kanjeng Nabi dipun aturi suguhan arupi daging cempe kala wau, Kanjeng Nabi dawuh kaya-kaya wong iki do ngerti nek aku seneng daging begitu. Niki dawuhan sing kaya ngeten iki nyenengno teng kene sahibul bait. Mulane nek jenengan iku diundang karo wong, usahakan sahibul baite seneng. Jadi misale daharan sing pun disuguhaken dahar, aja sampai boten dan sampean kudu ngetokno seneng jenengan disukai niku lan seneng pakanan niku.
Nak sampe ni cibi sidik di deleh. Niki sahibul bait badan kepenak. Wah gak tuyan karo masakanku, apa kurang enak, apa ya apa. Tapi nak jenengan dahar sampai telas, Allah sahibul bait seneng. Mesti engko kondo bojone alhamdulillah, Bu, tamune remen kalih masakane sampean. Begitu. Cubi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pernah tangkelet teng keluargane duwe lauk apa? Tibake onone cokak. Kanjeng Nabi nglegakno teng garwane teng keluargane dawuh napa? Nikmal idamul khul. Sak bagus-baguse suguhan itu cokak. Kok suguhan napa? Lauk iku cokak. Niki untuk jabar khatir, untuk bungahaken. Lan jenengan nak disiapi daharan mbah koncone, mbah keluargane, mbah khadime, niki usaha noyo apa carane wong-wong niku seneng, remen mergane ningali jenengan dawe enak. Lan malih hadis niki nuduhaken nak jenengan gadah tamu terus jenengan ngertos remenane tamu niku, niki prayogane jenengan sugui kali remenane. Sahabat remen, sahabat perso, nak Kanjeng Nabi remen wedhus. Nggih remen daging wedhus, kali sahabat dipun siapaken daging wedhus. Wah kada. Niki sing sangat prayoga. Jadi kalau jenengan perso tamune niki remenane kopi, jenengan berarti nggih kudu sing apik nyiapno kopi. Remenane daging kambing, siapno daging kambing. Remenane ulam laut, siapno ulam laut. Niki sedaya kalau memang mboten kerepotan sahibul bait, niki maksudipun adabe sahibul bait. Tapi nak tamune ya serasa ngomong, aku senenganku iki kok lak ngrepoti. Tapi kalau ngabari juga gak apa-apa, asalkan mboten dadekno repote sahibul bait. Tapi nak kita yang ngerepoti, mboten usah. Walhasil ala kulli halin Kanjeng Nabi sholawatullah wassalam alaih niku kerso dahar syah, kerso dahar kambing. Lan bolak-balik kula terangaken, daharan enak kadang-kadang mboten terus-terusan itu mboten ngilangaken atau mboten pertentangan kalih sifat zuhud. Zuhud Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi paling zuhud-zuhud tiyang, tapi ternyata nggih kersa dahar kambing, nggih mboten kok terus-terusan. Mulane dawuh sebagian ulama, aja sampai awakmu iki mangan daging terus tiap hari sampai 40 hari kirang sae. Tapi yo ngono, aja sampai 40 hari liwat tanpa mangan daging. Insyaallah kereh mawon gak leren-leren setahun niki nggih kurang bagus. Ya ana campurane kadang daging, kadang niki begitu. Tempe terus nggih kurang nopo sae. Pokoke walhasil ala kulli halin wong sing duwe omah, sing duwe tamu niki prayogane ngurmati tenggene tamune wontene napa dipun aturaken. Qala haddatsana ibnu Abi Umar qala haddatsana Sufyan qala haddatsana Abdullah ibnu Muhammad ibni Aqilin annahu satuhuni Abdullah bin Muhammad iku sami apireng sapa Abdullah Jabiran ing Jabir qala ngendika sapa Sufyan wa haddatsana lan nyeritani ing ingsun sapa Ibnul Munkadir An Jabirin qala ngendika Jabir kharaja metu yakni miyas sabar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ana hale utawi ingsun iku ma'ahu ma'ar rasul fadakhala mongko mlebu sapa ar rasul alam ra'atin ing atase wong wadon minal ansori kang saking sahabat ansor fadhabahat lahu syatan mongko nyembelih sapa imro'ah lahu lir rasul syatan ing wedhus, syatan ing wedhus fa akala mongko dahar sapa ar rasul minha saking syah ar rasul dahar syah
wa atadhu lan nekani sapa imroah ing ar-rasul biqina'in min rutabin kalawan qina' qina' niku talam tapi songko daune wit kurma min rutabin saking kurma rutab fa agala monggo dahar sapa ar-rasul minhu saking rutab summa tawaddu'a mongko kari-kari wudu sapa ar-rasul lidzuhri krana salat zuhur wa sallalan salat ar-rasul summan sarafa mongko kari-kari boyaran sanging salat yakni rampung sanging salat sapa ar-rasul fa atadhu mongko nagani imro'ah ing ar-rasul bi'ulalatin kelawan kekerenan ay bibaqiyatil hamsyah min ula latisyati sangking kekerenane wedus kalau daging wedus fa'agala mungkodahar sobo ar-rasul fa'agala mungkodahar sobo rasul summa sallam mungkokari-kari sholat sobo ar-rasul al-asro ing asar walam yatawadda lan ora wudu sapa ar-rasul lan ora wudu sapa ar-rasul lah niki njenengan nangen-nangen hadis niki Kanjeng Nabi medal saking daleme dipun sarangi kalih Sayyidina Jabir akhire medayoh pinarak teng daleme tiyang Ansor tiyang istri minal Ansor akhiripun kali tiang istri niki Kanjeng Nabi disembelih wedhus banget bungae nggih ketamonan Kanjeng Nabi wong wedok nyembelih wedhus dhewe dimasak dhewe disuguhna teng Kanjeng Nabi akhiripun didahar kali Kanjeng Nabi setelah niku isih disuguhi kurma rutab wah rutab niki sangat sae eco napa menah rutab ke Madinah didahar kali Kanjeng Nabi. Terus Kanjeng Nabi wudu. Karena ngelampai salat zuhur, mbon bakta salat. Disuguhaken meneh. Daging wedhus sing tesih dereng telas wau disuguhna meneh. Didahar meneh kali Kanjeng Nabi. Terus sampai salat asar. Lah salat asar iki Kanjeng Nabi mboten wudu, langsung salat. Mergane nggih dereng batal. Mbon. Niki sekilas artinipun hadis niki. Nah, faedah-faedah hadis ini sangat kata. Nomor setunggal, Kanjeng Nabi ketika keluar medaya teng tiang atau pepergian, niku sing kula tingali kok mesti wonten sing nderekaken. Kanjeng Nabi diderekno kali Sayyidina Jabir. Kadang-kadang diderekno Sayyidina Abu Bakar. Kadang-kadang diderekno kali sahabat liya. Memang prayugine ngoten. Napa meneh nek jenengan lunga lunga tebih prayogane kali konco setunggal mon kira paling kedik tiga al-wahid syaitonun wasnani syaitonani wassalah satu rabbun jadi kalau gambaran ku setan sitok loro setan loro telu baru rabbun jadi mulanya dianjur misalnya jenengan lunga teng Surabaya aja dhewean nggawa konco loro berarti telu kali jenengan begitu. Niki memang aturannya kaya mboten. Dewean mboten sae, kuatos mungkin teng dalan mboten napa-napa. Nomor kaping kalih hadis niki nuduhaken kenae medhayoh teng ngene tiyang istri. Niki maklum sing medhayoh Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi itu punya khususiah yang luar biasa. Didhawuhno kalih setunggalipun ulama termasuk khususiah Kanjeng Nabi. Niki Kanjeng Nabi angsal khalwah kalih tiang istri ingkang ajnabiyah. Itu begitu. Jadi jenengan ampun niru. Wah, iki ketoke kok ana wong wedok nang omah dhewean. Rondo jenengan parani dhewean. Ampun. Wah, ning hadis Kanjeng Nabi medhaya nang wong wedok. Sereng jenengan parani tanggane sing perawan tanggane niki. Lah niki bener. Mboten saged kaya ngeten iki.
mungkin terjadi khalwah hukumnya mboten ba mboten pareng wa khalwatur rajuli lan tajuza bil ajnabiyati walau ajuza. Jadi jenengan kiambaan wong loro lanang wedok niki mboten pareng walaupun kalih tiyang istri sing pun umur 70 tahun. Lah nate mriki kanjeng Nabi khususnya dan lagi kanjeng Nabi mboten kiambaan iki kalih Sayyidina Jabir, jadi mboten terjadi khalwah. Lan jenengan dhewean marani, marani ora penulung. Nggih. Apa yang jalur tulung jauh ya. Nah, ini nama beten, beten parang. Okay. Nomor tiga, hadis ini nuduhakan senenge para sahabat ketika dirawi Kanjeng Nabi. Cerita ngeten ini mboten dialami kali wong wedok minal Ansor ini kita. Abul Haitham Ibn Tayyihan ketika dirawi Kanjeng Nabi kaya apa? Wah, sembelihnya wedus, pendetakan kurma, susu, ngeten. Pokoknya sahabat-sahabat niku kapan ketamunan Kanjeng Nabi luar biasa meneh. Kali Kanjeng Nabi kan sami nih teng Madinah sami, tapi mun disembelihna wedhus. Lah nek cara pengadatan kita niki wong puger medaya teng puger. Nggih, ya ora kira mau disukale wedhus. Ya paling kopi lah mboten. Wong jenenge wong tangga mawon. Tapi nek sahabat jubi dirawi Kanjeng Nabi, padahal wong wedok dhewean. Wedhus langsung dicandak sembelih dewi. Niki kalau memang tiang niki gadah bojo, bojone pas medal. Iki berarti nuduhaken tasarruf wong wedok nasarufaken hartane dewi tanpa izin suamine niki hukumipun kena mboten apa-apa. Bojone jenengan gadah ayam. Nggih, ayame dikekno wong atau dibeleh tanpa izin jenengan mboten apa-apa ayame dewi. Sehingga kena itu orang wedok njipuk bondone bojone tanpa izin. Wah, sing lanang niki duwe wedhus kathah. Duwe gabah kathah, tibake bojone terus njipuk rong karung didol. Lah niki mboten kena nah niki kedah nyuwun apa izin. Lah anak niki wedhus-wedhus e dhewe pitik-pitike dhewe mboten masalah. Wong wedok duwe pakaian, duwe perhiasan, emas, apa anting-anting, misalnya, terus disodakono tanpa nyuwun izin tinggini sing jalur mboten apa-apa. Dan hadis niki berarti nuduhaken meneh sembeliane wong wedok niku halal. Jadi sing nyembelih mboten gedah tiang tiang jalur, penting Islam nggih, penting Islam bolanang bo wedok mboten apa-apa. Buktine sahabat Ansor wedok niki nyembelih wedhus terus disuguhno kali Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lan malih iki hadis nuduhaken hebate para sahabat biyen wong wedok-wedok. Jadi wong wadon-wadone sahabat itu hebat-hebat tandang gawe iki ambek itu saged. Saiki jenengan jarang merangkuli wong wedok iso nyembelih wedhus. Nggih, jarang kan? Saya nyembelih wedhus biasanya wong lanang, matur wong lanang mun kadang mboten wantun. Lah niki sembelih dhewe. Dietat-etat dewe dipun masak. Allah ya Karim. Berarti masaknya juga cepet nih. Kanjeng Nabi pinarak temeriku wong wedok ini langsung nyekel wedhus dipun lulangi, dipun masak. Wah, berarti luar biasa istri kayak ngeten iki. Ane jenengan nang golek bojo malih, golek sing pinter masak kayak ngeten iki. Menawi kepengen malih begitu. Jadi aja golek bojo sing gak iso masak. Waduh niku susah nuwun. Niki fadzabahat al-husyaat. Memang kalau tingali garwa-garwane sahabat itu pinter tandang gawe. Sayyidah Asma, Sayyidah Fatimah, begitu tandang gawe kabeh. Mboten kok terus manja. Wah, iki gak kewajibanku, iki gak kewajibanku, aku tak dengok-dengok mboten. Sedaya do bantu teng kene keluargane. Lah niki tiyang istri masakno Kanjeng Nabi langsung nyugoi kali Kanjeng Nabi didahan. Niki Masya Allah Kanjeng Nabi nggih pirsa nak tiyang estri niki nyembelih ribet ngeten nggih mboten nglarang. Iki nuduhaken kalau tamu niku ketika semerap sahibul baiti sibuk nyiapno suguhan tamune wis meneng ae mawon gak usah nglarang. Biasanya nak wong Jawa lah ngeten ampun repot-repot gitu. Tapi artine wis gak apa-apa ngoten. Lah nek lak nambah cocok artine kalian apa? Lesane.
Saya ngomong, amun repot-repot, betul usah repot-repot, tapi hati ini ayo cepat-cepat dah matang begitu. Lah, ngerti ini kita nampak mungkin hasil kados kenifakan. Maksudnya pun jopo karun jerum betul sapi, betul saya sepeno wis. Memang kita mbak ngerti, kalau duwe tamu, prayogi ini mulia nota. Tamu mereka sibuk, gawe kopi, gawe niki, wis beno wis bentuk ganjaran, ngoten kesempatan ke. Nomor kaping kali, masya Allah, tiang istri niki mboten cuman nyuguhi wedhus tok. Setelah ngaturaken kambing, nyuguhi kambing dumateng Ar-Rasul, tesih meneh nyugi suguhan liya, yaitu kurma rutab. Niki berarti nuduhaken nek wonten tamu disuguhi dengan suguhan yang macam-macam, niku hukumipun mboten napa-napa. Apa meneh tamune tiang sae, wonten setunggalipun kisah. Wonten tiang perso badhe krawuhan setunggalipun Habib, Habib niki wali terkenal masya Allah. Akhirnya tiang niki nyiapaken suguhan sak kadhek-kadhek. Mungkin kata cara sak mangke prasmanan. Cara wong puger bakaran. Nggih, jangan niki, niki semua ada. Habib setunggal dhewean. Dawuh Habib. Kok akeh meni darang sing sampean siapaken kan sampean ngerti tamune aku tok. Jawabane tiange nggih kula pirsa. Nak tamune jenengan tok ya Habib. Cuman kula kepengin daharan niki kenging nazroh panjenengan. Dipirsani kalian jenengan. Kan mesti nak bedhar kan ningali gitu. Anak pun dipirsani jenengan niki pun dadi barokah. Nanti kula ndum-ndum teng keluarga kula bagi-bagi teng tangga kula kersane dapat barokah jenengan. Subhanallah. Niki kalame tiyang yang bener-bener iktikad teng kene wujude keberkahan. Jadi wong nak apik niku ningali tok pun beto keberkahan. Dereng demek niku bagi ningali apa meneh nambah demek njipuk niki sisane tiyang saleh. Nambah keberkahane luar biasa. Wonten cerita malih mirip niki. Kalau wong ngomong didelok tok niki mun barokah. Sampai kaya ngoten. Apa meneh ditemeh. Setunggalipun tempo. Syekh Bisrul Hafi emut kula begitu. Niki mampir teng setunggalipun toko. Toko jajan ngoten lho jaman biyen kok kaya jendang apa wallahu alam. Tanglet. Regine pinten niki kali ditemeh. Regine pinten? Jarane sing dituku kan pirsa. Saya pisan. Oh, sebetul sarga kula aturaken. Oh enggak. Aku takok regane piro. Gak gelem mau dipaksa akhirnya sanjang regane sak menit. Tapi mboten sias dipun tumbas. Didemek mawon. Syekh Bisrul Hafi kondur tiang niku rebutan niki. Kepengin donoku kabeh sampai akhirnya dilelang niki, dilelang. Allah pas tengah rame-rame wonten setunggalipun bajingan sing wektu niku nembe dikengken kalih kanca-kancane mergane lagi bareng rampok untuk dhuwit kathah sing siji niki digawane dhuwit kon golek arak minuman keras tukokno arak sing lagi baune tok wong bau wis mabuk ngoten ngomongi wis akhire dhuwit digowo luruh wong rame-rame. Ana apa kok rame-rame iki? Takok, ana apa rame-rame? Oh, iku anu niku. Wonten pakanan sing nembe dilelang mergane bakda didemek kalih Syekh Bisrul Hafi. Akhire dilelang wong royokan. Wah, sapa Bisrul Hafi wali? Ngoten wis, wali kok wis pokoke wali. Akhiripun kiambake melu dikengken tumbas arak. Tiba terus digaing lelang, duitnya paling kata, wani paling duur. Akhirnya ditumpas kali bajingan kalau wah. Misalnya regane paling 10, dituku sewa atau pinter. Pokoknya dengan harga yang sangat mahal. Dugi. Teng konco-konco ini pun ditunggu nih. Nanti minuman keras ini arake. Waduh, orang itu. Untuk apa yang pakanan piro, sakmini. Kok larang men? Loh, iki lho bar didemek karo Syekh Bisrul Hafi. Sopo iku wali? Bajingan ngomong wali, koncone kaget, wali kok apa? Akhire pun diterangno kali niki.
wali itu begini-begini, kaget kabeh sak ketuane bajingan. Akhiripun wong sak wonten kathahe tobat kabeh, akhire meguruna Syekh Bisyrul Khafi dadi wali kabeh. Nah niku cupi barokahe didemek kalih napa wali. Mulane nek ana wong saleh kok teng tumpun jenengan. Misale demek tok gak sida tuku, aja diamuk. Demek gak sida dituku. Niku mbetul keberkahan liwat niku dakwah kadang. Nampak dilelang kaya ngoten niku, didemek pisan. Dereng pakaian sing nempel teng awake, dereng sandal ingkang dipun damel. Dadi lagi nazroh mirsani tok, lagi niki pun betul keberkahan. Mulane pantes tiyang estri niki remen sanget dipun tamoni kali Kanjeng Nabi, nopo-nopo didalaken niki. Didahar kali Kanjeng Nabi, jadi daharan sing macam-macam, suguhan macam-macam mboten nopo-nopo. Napa meneh nak tiyange sae kersane mungkin turane niki saged jenengan ala barokah. Jenengan emut ceritane Kanjeng Nabi ketika apa Kanjeng Nabi tesih manggen teng daleme Abu Ayyub Al-Ansari, ketika beliau dipun aturi dahar niki bekas wadah daharane Kanjeng Nabi niki kalih Abi Ayyub lan karwane dipun koreti ngeten. Tipu nopo istilah resi'i yang diteriji. Nah ini ku bekas dahara disitin Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala summa tawaddu'a lidhuhri. Berarti Kanjeng Nabi rawe ini sebelum zuhur. Barang pun zuhur berdahar kabeh Kanjeng Nabi wudu. Berarti sholat yang beriku. Sholat yang beriku. Wudu kriyen. Nah wudu kriyen ini mboten kok krono berdahar ini. Mungkin krono Kanjeng Nabi hadas. Terus wudu sholat. Barang bar salat kan teseturan iki daging weduse kalih tiyang istri niki diatur meneh disuguhaken meneh kalih Kanjeng Nabi tidak meneh niki nuduhaken satu Kanjeng Nabi niku nglegakno sahibul bait luar biasa nggih dadi wis bar dahar diselingi salat tok disuguhi tidak meneh iki nuduhaken dahar bakjo dahar niki kenek. Mulane kadang ditiru kali cah santri. Dahar pas ngaji, mulai digawani berkat. Didahar meneh. Allah cuman bedane nek Kanjeng Nabi kan dahare mboten kathah nggih sithik. Terus mungkin salat dahar meneh sithik. Lah nek kang santri kan mboten kadang pek mboten. Lah mungkin dahar meneh pek meneh nambah megap-megap. Nah, niki mon. Jadi dahar terus dahar. Satu hari dahar dua kali misalnya niki mboten nopo-nopo. Padahal wis dahar kurma, dahar meneh fa'atadhu bi ulalatin min ulalati syah fa'akalah. Tapi kula kinten niki masyaallah nggih. Niki Kanjeng Nabi jelasé krana nglegakno teng kene tiang, itu jelasé begitu. Kanjeng Nabi itu paling remen nyenengno teng kene tiang. Mulane usahakan nggih jenengan saubahé sakniki ini nyenengno nek wong. Aja gelakno, aja nyelekitno. Hatta misalnya jenengan diundang kali wong pas sibuk-sibuk teko imma setelahnya wa imma sadurunge pas niki kula mboten saged afwan ada acara mboten napa-napa sahibul bait seneng mboten krana napa wis bar mangan jene ka omah disugi meneh yes gak popo ben sing di omah niku seneng ada. Jadi intine jabrul khatir nyenengna wong itu amalan yang luar biasa, amalan sing paling diremeni kali Allah Subhanahu wa taala inggih nika nyenengno teng tiyang. Insyaallah nek jenengan niki sering nyenengno teng tiyang pasti bakal disenengno. Mboten nate ngelakno teng tiyang. Nggih, insyaallah selalu disenengno kali tiyang lintu. Qala summan sarafa nomor kaping kalih berarti nggih nyugoi ping kalih ngeten iki setelah salat dipun sugoi meneh terus niki Kanjeng Nabi dahar meneh. Itu mboten napa-napa, penting nggih mboten ngantos dugi tingkatan tuhomah. Mboten aman saking tuhomah. Jadi kok kemelkaran begitu. Jadi dahar sithik, kok dahar meneh sithik mboten masalah. Lan mboten disela-selani kali minum. Nampun disela-selani kali minum niki bahaya. Jenengan nggih dahar terus munjuk leren, kok munjuk apa dahar meneh niki secara tiban, secara ilmu kedokteran niki mboten sae. Napa wonten sing nganjuraken tiyang niku nak badhe dahar aja ngombe sik.
paling gede setekar apa sekitar setengah jam lagi napa mun munjuk. Jadi nak berdahar aja munjuk. Tunggu setengah jam. Niku terus sing ngoten wallahu alam. Niku wonten setunggalipun ulama masyaallah mun sepuh sehat barang ditangkleti tibae jawabane ngeten. Aku nak berdahar gak tau ngombe, nunggu setengah jam. Itu amalane. Sampai sepuh terus sehat. Jogo tenan. Lah kados kula jenengan mboten kiyat. Nggih. Kadang-kadang tengah mangan es teh wis diombe. Engko bar mangan es teh meneh Allah langsung. Jadi mboten kiyat. Jadi ngempet setengah jam. Mboten napa-napa. Kersane mungkin kesehatane sae. Qala haddatsana al-Abbas ابن محمد الدوري قال حدثنا يونس بن محمد قال حدثنا فليح بن سليمان عن عثمان ابن عبد الرحمن عن يعقوب ابن أبي يعقوب عن أم المنذر سانكين أم المنذر قالت نديك أم المنذر أم المنذر نيكي سالا ستنغاليبون بولي ايكان جنابي نيه Umil Munzir niki biat teng Kanjeng Nabi lan salat ilal kiblaten. Pernah salat madhep Baitul Maqdis lan salat madhep ilal Ka'bah. Jadi termasuk tiang masyaallah awal. Qalat ngandika sapa Umil Munzir dakhala mlebu alaya ing atase ingsun. Sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ma'ahu lan iku sertane Ar-Rasul Aliun utai Sayyidina Ali. Lah niki Kanjeng Nabi dipun dherekaken Sayyidina Ali. Jadi nek tembuti-buti mesti wonten sesarengane. Walana lan iku kedue kita dawali muallaqatun utawi pira-pira dalia. Dalia niku al-idhku minan nakhlah. Jadi koyo manggar begitu sing wonten kurmane muallaqatun kang digantung. Nggih. Jadi digantung Qalat ngendika Umil Munzir faja'ala monggo tumandang sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu iku dahar sapa Ar-Rasul Allah Kanjeng Nabi dahar wa Aliun utawi Ali ma'ahu ma'ar-Rasul iku yaqulu iku dahar sapa Ali faqala monggo ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam li Aliin maring Sayyidina Ali ngendikane mah mendosiro aja mangan ya Ali fa innaka mongko satuhune sira iku naqihun iku wong sing lagi waras sangka lara ah ya Allah jadi tesih dereng pulih kekuatane mboten bareng dahar rutop nanti gitu kala qalat ngendika sapa Umil Munzir nggih Umil Munzir Fajalasa mongko pinarak sobo Aliun sobo Ali wan Nabiu hale utai kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yakulu iku dahar sobo kanjeng Nabi. Qalat ngendika sobo Umil Munzir faja'altu lahum mongko dadino ingsun lahum lin Nabi wa man ma'ah silqon ing silek silek niku tetukulan kaya sayur ngoten tetukulan wa sya'iran lan wiji sya'ir faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam li aliyin maring sayyidina ali ing dawuh min hadza fa'asib sanging iki silqon mongko mekenano sira yani jipuk sira fa inna hadza mongko setune iki as-silq au faku iku cocok cocok laka maring sira Meregane mau syair cocok kangge wong sing lagi waras. Apa meneh ketika dicampur dimasak kali silek. Ngeten nggih. Masyaallah. Kanjeng Nabi niku ilmune mboten cuman tinggine bangsa hukum halal haram. Mboten cuman teng akhirat tapi ilmune Kanjeng Nabi niki dugi bundi-bundi, luas sekali. Ngantos masalah babakan kesehatan. Iki sing gare sehat, iki sing bahaya ni perso kabeh. Lan iki jupinje dengan perhatekno. Kanjeng Nabi rawuh kali Sayyidina Ali ting daleme Umil Munzir.
disugoi kurma. Nggih, kurmane niku bisa digantung ngoten. Kurma, disugoi kurma. Kanjeng Nabi langsung dah. Lah niki napa wonten sange sahibul bait wonten dawuh monggo dipun dahar apa mboten teh mriki mboten disebut. Tapi baik niku dipun aturi monggo dahar atau mboten hukume kenging tamu langsung dahar suguhan ingkang pun disiapaken teng ajenge mboten apa-apa. Walaupun sahibul bait menang, margari itu sudah diibahaken. Istilah bahasane diwenangaken. Ngantos umpame sak toples entek mboten masalah, penting gak usah digowo. Nek digowo disai mboten bareng. Heh, nek disai mboten bareng. Jadi kita nopo dipangan di mriku. Jipuk dikene wong liya juga mboten bareng, margane ibahah. Lho Sayyidina Ali derek dahar, perso Kanjeng Nabi dahar, Sayyidina Ali derek dahar. Iki nuduhaken berarti nek wonten tiyang dijak kali gurune. Gurune dahar disugoi. Niki murid mendek dahar mboten masalah. Cuman teh mriki kali Kanjeng Nabi dilarang. Mah ya Ali, heh aja melu mangan. Sampeyan iki kan lagi berwaras, lagi warasi. Jadi daharan kurma iki gak cocok karo awakmu. Cara kekuatanmu durung balik. Engko iki akhire nek mangan kurma iso-iso balik meneh dadi loro meneh. Ha, mulane teh mriki Kanjeng Nabi pirsa. Pundi daharan sing bahayani perso iki kurma dipangan karo wong sing lagi waras gak apik ora kok terus pepeh kurma ini Masya Allah jenengan blang-blang tanpa ningali keadaan sampeyan boten dadi iki berloro berarti ora layak nanti makan kurma setelah sehat bener mulane wonten tembung al-himyah ra'sud dawa himyah niku tarak jadi jenengan tarak hada niki pokoke tombo lebih bagus daripada mertombo bismillah wal maidah baitud da al himyah ra'sud dawa wal maidah baitud da jadi njogo niku njogo tarak gak gelem mangan sing bahaya niki itu lebih aula iki jenenge pokoke tombo ngoten nggih la wal maidah waduk itu tempatnya penyakit maknanya kapan tiang aku muangan-muangan buatin aturan ya penyakitan begitu mohon kena penyakit niki sembarang kali niki berarti hadis niki nuduhaken kalau Kanjeng Nabi niku paham bener tinggini masalah ilmu kedokteran sebagian ulama sampai jauh ngeten ilmu engkang kaitan kali kedokteran yang disampaikan kali Kanjeng Nabi itu ngantos sak mangke sudah 1000 tahun lebih bentuke napa kemawon itu mboten wonten sing dipun arani itu salah. Kali dokter-dokter setelahnya, wah penemuan iki keliru enggak pernah. Benten kali penemuane dokter-dokter biyen, dokter Yunani, dokter niki. Itu kadang-kadang lama-lama, mboten ngantos 100 tahun, wonten dokter lintus, oh iki penemuan enggak tepat. Iki kurang bener, begitu sering. Tapi kalau tip nabawi enggak ada istilah seperti itu. Enggak ada tiang sing mempermasalahkan itu enggak ada. Ini salah satu mukjizat nabawiyah. Paham nggih? Jadi Sayyidina Ali kali Kanjeng Nabi dilarang makan kurma sementara. Akhirnya Sayyidina Ali nggih nurut wong sing ngutus Kanjeng Nabi pinarak. Kanjeng Nabi tetap berdiri kali dahar. Lah iki nuduhaken kalau dahar kali ngadek niku kena tapi ketika ini ulama ngeten iki libayanil jawas krono jelasakan kena tapi sing apik ya tetep nopo duduk mereka ini Kanjeng Nabi itu kadang ngelakoni sesuatu nggih jane makruh cara dilakoni wong biasa tapi dilampahi kali Kanjeng Nabi supaya tiang ngerti nek iku kena nah niki jenis taklim mulane jadi ini orang situ makruh jadi ini bentuk ganjaran mulanya sakit disimpulkan sedaya nopo sing dilakoni Kanjeng Nabi itu kalau enggak wajib sunat kalau enggak wajib nopo sunat mboten wonten sing dilampahi Kanjeng Nabi haram atau makruh itu enggak ada kalau kita makruh berarti untuk libayanil jawas tapi siang sak mangke saat ini lagi model nak mangan padha ngadeg acara ngantenan saiki gak ono kursine
wah sego lauk macam-macam ambek ngadep mubeng terus ngoten niku. Ya Allah ya Karim. Niki mungkin pun akhirnya gak waliman meneh nih pesta. Jadi mulane adab-adab nabawi niki dipun jaga. Kanjeng Nabi te mriki kali ngadek renten libayanil jawas. Akhirnya kali Ummul Munzir Kanjeng Nabi boten cuman disuguhi kurma mawon. Dimasak eno, nggih. Cuma niki pas tepak yang dimasak kali Ummul Munzir rubi syair kali koyo janganan begitu. Silek naminipun dimasak dijuwen campur. Barang pun disuguhaken Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh sing Sayyidina Ali, lah iki cipuan cocok karo awakmu. Sampeyan iki kan lagi bar loro, engko dari iki cocok, paling cocok untuk wong sing lagi bar loro yaitu napa niki asy-syair. Jadi kuah syair niki paling cocok apa meneh dimasak kalih silek. Lho deloken Kanjeng Nabi paham iki wiji syair khasiate ngeten, balik no tenaga nambah iki. Iki lah kurma kan yo vitamine akeh tapi mboten cocok Kanjeng Nabi pirsa. Iki silek iki cocok. Mulane jenengan masak ya kadang-kadang tepukulan, apa kangkung, apa nggih. Pokoke amun kira suket kangkung atau napa kersane niki wonten ijo-ijoan. Sing ini khodrawat atau albukul niki mboten napa-napa. Jadi akhirnya Sayyidina Ali bin Abi Thalib dahar niki iki nuduhaken meneh kalau tadawi mertombo niku masyru' dipun anjuraken lan niki mboten menafikan tinggine tawakul tinggine pasrah teng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lan saged keranten tip nabawi niki kathah dipun terangaken kali para ulama nggih kados teng Zadul Ma'ad lan wonten kitab khusus tipun nabawi. Jadi kan sebagai umat Kanjeng Nabi kalau sakit dimutola'ah dipun fahami kersane jenengan ngertos wah iki kedokterane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mboten nate kuliah nggih kursus ilmu kedokteran mboten nate. Lho terus kok roh kabeh kok pirsa kabeh. Lah mboten iku jenenge mukjizat. Semua mukjizat iki yes akale sampean akal kula mboten tekan. Jenenge kharikun lil ada lan jenengan belajar ilmu kedokteran ngantos kuliah ngantos dugi pundi-pundi kok terus ngerti lan iku wajar memang sekolah belajar tapi kalau Kanjeng Nabi niki mboten nate belajar ilmu tip mboten cuman ilmu tip sing ketok niki ngantos perkembanganane janin yang ada di perutnya uminya itu Kanjeng Nabi pirsa. Oh mani itu nak rahim 40 dino bariki kok jadi keteh 40 dino berdadi keteh kok jadi daging niku Kanjeng Nabi pirsa kabeh lan ngantos samangke gak ono wong sing muskil atau ngomong wah penelitian iki gak bener mboten wonten. Masya Allah ayo saiki wis alat kedokteran canggih kaya ngeten iki tapi gak ada yang mempermasalahkan itu gak ada. Seandainya wonten tiyang kok bingung no masalah tibun nabawi niki imma wa imma tiyang niki mboten percados kali Kanjeng Nabi wa imma dek niki ora jodoh kali nopo-nopo mboten gada itikot maksud kula mboten gada itikot. Pernah wonten tiyang niku sakit perut kali Kanjeng Nabi jutus minum madu. Setelah minum madu tetep kancet murus kali Kanjeng Nabi kan minum meneh sampai beberapa kali baru waras. Nah niki teniki ora kok kesalahan resep mboten tapi keranten wetenge wis bobrok nemen jadi diombeni madu satu kali dereng mempan. Mulane kali Kanjeng Nabi kan ngombe meneh sampai marot sampai akhirnya waras. Sami kali tiyang sakit kadang dikei pil niki mboten kangge sedina tapi samplek sampai akhirnya mpleke habis baru mungkin. Lah mergane keranten penyakit niki mun dadi parah ora kok pil sitok jam 8 diombe setengah 9 langsung waras kan mboten ngoten kan. Lah mulane kadang-kadang wong ngombe madu niku nggih kaya ngoten jelas syifa yang luar biasa nggih wallahu taala alam biswab.
Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al ijtima'ana hadha ijtima'an mubaraka wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. La taj'alillahumma fina wa la ma'ana wa la ilaina syaqiyya wa la mahruma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu sallam ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah.